Dwara permara reh mangsa ngambrengeng oh kadhe karunaning kaswase palugon lakuning lekas kadeng gandher ngamumut memangun manah rahayu Hung ilahing awit namastu Purnama Sidhep ingkang kinarya pambukaning carita nenggih adeging negari Dwarawati ya sinebat negari Dwaraka sinten to ingkang jumeneng Nalendra
wonten ing negari Dwarawati Titis Sang Hyang Bathara Wisnu aja juluk Sang Prabu Bathara Kresna ya Prabu Narayana. Nalika semanten nampi sawanya ingkang putra ing Traju Tresna nenggih Sang Prabu Stija Boma Nrakasura ingkang sampun kepareng abiyantara satriya ing garba ruci Bapak Senopati ing Dwarawati nenggih Raden Haryastyaki tuwin pepati ing Dwarawati nenggih Patih Udawa tupi mulat Sang Prabu sigra amedhar sabda Yata risadhang sinewa Mahasri Bathara Kresna Prasdisteng dampar kancana asri rengganing busana kondrang Mas Retno Yayah Hyang Wisnu Bathara siniwaning kayanganira Nalendra harum ngandika Nalendra harum ngandika Iwang Sukma mangadili nuwe Hung bawana langgeng Dimas Setyaki kelawan Kakang Patih Udawa ih wonten timbalan menapa Koko Prabu sembahan kula Koko Prabu Bathara Kresna ih wonten timbalan ing adhawuh sinuwun Prabu Bathara Kresna
kayata luwih becik kepenakno anggonmu sowan ngabiyantur ana ngarsaning ingsun. Setyaki kelawan Udawa. Sampun boten kirang prayogi punapa Koko Prabu. Sampun boten kirang prayogi punapa sinuwun. Ingsun bakal ndangu marang Atmaja ingsun ya Stija Bama Nrakasura ingkang katemben wae lagi sowan ana ing Ndarawati. Stija, anakku bocah bagus, anakku bocah mursid. Stija Bama Nrakasura, wonten timbalan ngadhawuh Kanjeng Rama. Padha becik sak sowanmu, Stija, anakku pengestuku tampan ana. Sanget anggen kula mundi mugi andados norah daging kayuwanan kula Kanjeng Rama. Ya. Gawe bombong rasaning pun Rama nggih dene sira ngaturake bekti kelawan pun Rama. Inggih Kanjeng Rama. Banjur sakwise aso napas riwe ingkang asat ana wigati apa Stija? Dene jeneng sira sowan tanpa tinimbalan ana ing Ndarawati. Menapa sampun dipun keparengaken matur Kanjeng Rama? Iya. Wis ndak keparengake matur gage. Atur napa kang dadi wigatimu sowan ana Ndarawati Stija? Leng-leng ramyaning Kang Driya. Lirihwang Candra katawangan sumung ing tias katuritan limut kabyatane rujil rem-reming dri yoma nawung kagunging hiwang wi seso Inggih Kanjeng Rama, waleh-waleh punapa? Sejatosipun ingkang putra sowan ingkang boten katimbalan menika. Yektosipun namung badhe ngaturaken menapa ingkang dados krenteking manah kula. Sejatosipun Kanjeng Rama, ingkang putra menika kepengin sanget kadunungan wujudipun wahyu. Ingkang winastan Wahyu Senopati Kanjeng Rama. Wahyu ingkang winastan Wahyu Senopati. Kasinggihan mekaten. Pramila sowan kula wonten ing Ndarawati menika badhe nyuwun pambiyantunipun ingkang Rama kersa Kanjeng Rama paring pambiyantu dhumateng ingkang putra. Anggenipun kepengin sanget kadunungan Wahyu Senopati menika Kanjeng Rama jagat wasisaning Bathara wae jagat nggih. Bareng pun Rama mireng apa kang dadi aturmu mau kayata sira kuwi kepengin kadunungan wahyu, sira kuwi kepengin mukti nanging ora gelem mudi. Sira kuwi pengin golek ilmu nanging ora gelem mudi. Tegese sira kuwi kepengin mukti nanging ora gelem laku prihatin. Iya tapa Barata? Urhananira Stija. Lamun ta wong kepengin kadunungan wahyu ngono kuwi ora gampang. Ya kudu nganggo laku prihatin.
ya kudu nganggo tapa brata stija inggih Kanjeng Rama inggih. Nanging sampun dados tekad kula Rama. Menawi panjangka kula menika boten kasembadan. Trima tak rampungi dhewe uripe stija. Kados sampun boten wonten ginanipun stija menika gesang wonten ing jagat raya menika Rama. Sampun boten wonten ginanipun stija menika gesang wonten ing jagat raya. Kula nyuwun sewu nggih. Boten kula kumawantun medhot dater atur jengandika ananging leresaturipun ingkang Rama menika wong golek wahyu ki ora gampang. Wong golek wahyu ki abot. Ya kudu nganggo laku prihatin, ya kudu tapa brata. Gelem ora gelem ya kudu tapa brata kula nyuwun sewu. Kanjeng Rama menika jejeripun ratu wonten ing Dwarawati. Temtu kemawon kathah sanget kewajiban ingkang Rama menika anggenipun nata pranatan wonten ing negari Dwarawati. Menika pamanggih kula nggih. Man Setyaki mentel mawon. Paman boten sah melu cawe-cawe perkawis menika. Kula nyuwun sewu, Man. Menika perkawis kula kaliyan Kanjeng Rama Bathara Kresna. Menika perkawise anak lawan bapa. Menika perkawis keluarga, Pak. Paduka ampun melu-melu, panjenengan ampun tumut-tumut perkawis meniki. Tur malih Kanjeng Rama. Ing dinten sakmangke kula menika nampi kabar bilih rai kula ing Pringgondani nenggih Dimas Garukaca menika murca saking praja Pringgondani. Saking pandugi kula kinten Dimas Garukaca anggenipun murca saking Pringgondani menika inggih pados wahyu nenggih Wahyu Senopati mila Rama sampun wungsal wangsul stija menika kon ngalah. Sampun wungsal wangsul stija menika kon ngalah karo para Pandhawa luwih-luwih putra Pandhawa. Stija ngersa marang ramamu ing Dwarawati tak jaluk kowe sing ngalah. Menika sampun wungsal wangsul kula tampi Kanjeng Rama mila. Ing dinten samangke kula nyuwun kanthi sanget Kanjeng Rama. Kanjeng Rama kersa paring pambiyantu dumateng ingkang putra ing Traju Tresna anggenipun kepengin sanget kadunungan Wahyu Senopati Kanjeng Rama. Kresna sinaying manggelung mintonaken tiwi kramanira. Kanggo miteraning asta jagat wasusane ubata wae jagat ya stija. Yen pancen kaya mangkono aku ora jeneng selak, aku ora jeneng wegah paring pambiyantu marang jeneng sira. Nanging mangerti ya stija. Yen aku nganti bantu marang jeneng sira, mundhakku cemasmanipun Rama. Wis ngene wae. Golek ana papan dununge Garukaca, yen wis ketemu penggaan. Penggaan aja nganti Wahyu Senopati cinadong ana anggane Garukaca. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Lajeng menawi Wahyu Senopati menika sampun mapan wonten anggenipun Garukaca kados pundi? Rebutan, Ger. Rebutan Wahyu Senopati. Menawi mekaten kepareng ingkang putra madal jawi badhe pados wonten pundi papan dunungipun adi kula pun Garukaca ya sing praetna ngati-ati aja kaya bocah cilik stija. Kanjeng Rama.
jagat wasisan ing Bathara oleh jagat ya. Setyaki lan paman Kakang Patih Udawa. Nggih, wonten paring dawuh sinuwun. Wonten paring dawuh sinuwun. Ingsun dawuh marang jeneng sira sakloron. Tunggunen lan jaganen Praja Ndarawati kersanipun Koko Prabu Batur Kresna kados pundi. Aku bakal ngawat-awati lakune Stija. Wene bakal goleki papan dununge Garukaca. Menawi mengaten nderekaken kasugengan tindakipun Koko Prabu. Ya, pangestu sing tak jaluk Setyaki. Mandek Antarja mandek. Terlindu bumi gonjing dereng ngantos Raja Ndarawati kadadak menika kados Kakang Mas ing Trajutrisna. Kakang Prabu Stija Bumantraka. Bekti kula katur Kakang Mas. Ya. Stija tak tampa. Arep mangkat endi? Arep menyang ana ngendi? Apa arep sowan ana ngarsane Kanjeng Rama Prabu Batur Kresna? Stija. Antarja. Inggih Kakang Mas. Iktosipun kula menika badhe sowan wonten ing ngarsanipun Prabu ing Ndarawati. Namung badhe nyingaken babagan Dimas Garukaca ingkang murca wonten ing pringgondani menika sayektosipun mapan wonten pundi. Cekak gampange ngene. Antarja. Tak aturi kowe aja neruske laku ning Baliya. Baliya aja sowan ana ing Praja Ndarawati. Saka pangrasaku, murcane Dimas Garukaca kuwi amung bakal mupadi wujud wahyu
Ya Wahyu Senopati, mula kowe bali ya. Bali ya Antarja. Pangertiya lamun to aku iki uga kepengin kadunungan Wahyu Senopati. Lan aku njaluk aja ngarep-arep baline Gatotkaca. Umpama mengko Gatotkaca bali, ya mung raga tanpa nyawa, jaja montap lir kinatap. Netra kocak ngondarandir. Hidupnya kang mangolon cakra. Lumrahe manungsa. Yen anak mbarep adine diajab patine mesti wae ora nrimo. Ayo. Nyun sewu tak jabel basaku. Merga wong sing ana ngarepku iki dudu wujude Kakang Mas Trajutrisna, amung wujude Prabu Stija Bama Nrakasura. Walah dalah. Banjur karepmu kepiye, Antarja? Ayo. Rupak wani jembar wani. Walah dalah mati dening aku kowe Antarja. Nalas nantang karo aku kowe. As. As. Oh, yo. Setan nalas. Ora bakal mundur sangka. Walah, oi, as, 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 oi. Wah, yo. Dikira aku di karo kowe ngono, Antarja. Wes. Wah, arep mati kowe. As, piye? Anda mati. As. Iki sing kok jaluk. Ayo maju leganing atiku. Sempurna awakmu, Antarja. Tak kira mung geguyongan. Tak kira mung geguyonan ning nyatane ndak rasake kaya temenanan ya Kakang Stija. Iki ndak pikir
ora bakal ana rampunge yen aku ngladeni marang kridane Kakang Stija. Lung tak goleki dhewe ana ngendi papane Garukaca. Dimas, ana ngendi papanmu bakal tak ubadi Garukaca. Yana Dewa nonton
Irem irem kembang popon tratebang rarayungan long malengkung tumelung rumambating yan wes semogang mawon rara Mas Tuna Mas Idam sekaring bawana kakang Resikaneka putra kakang Narada mugi kasekecakna anggenipun lenggah kakang Resikaneka putra menika kados sowanipun Wahyu Senopati kakang Resikaneka putra. Oh prakencang warudaya ngulut-ulut ya lerak-lirik kali cudhe sapa sing gawe lerak-lirik kali srayu sapa sing ayu. Inggih Lesadi Pramesti pramila lajeng katimbalana lan kababarna menapa ingkang dados wigatosipun Adi Pramesti dumateng ingkang Wahyu Senopati menika. Adi Pramesti inggih Kakang Narada Wahyu Senopati inggih wonten nimbaling ngadhawuh pukulun nimbali ingkang abdipun Wahyu Senopati pukulun iya ulun bakal njarwani apa kang dadi wigati ulun dene nimbali marang jeneng kita Wahyu Senopati inggih pukulun Marata coba iki wis kaya ngancik titi wancine ulun dawuh marang jeneng kita supaya manjing sajuga ana anggane satriya ingkang kinodrat jagat dadi kasuwargan kita Wahyu Senopati inggih pukulun lajeng keparengipun kados pundi pukulun meduna ning jagat raya golek ana papan dununge satriya ingkang lagi tapa brata lajeng kados pundi pukulun ulun ra bakal njlentrehake ana ngendi satriya mau ya mung yen ana cumara cahya ya mung ana ing kono satriya papan panggone satriya ingkang lagi tapa brata Wahyu Senopati terang terwaca dawuh paduka pukulun menawi mekaten kula ing badhe nyuwun pamit ya
sing praekna ngati-ati Wahyu Senopati laksita ing risa mangke. Ulut-ulut ya. Kayon katiuping angin sumyak swaraning karengyan nalikani roeng dalu wong aku mendung angebai sakjroning dirgantara kedadak ana sak glebyaran ambelah punang mendut nisih iwa nisih nengen nenggih tumurune Wahyu Senopati Mas Tunamah Sidam saksuwene aku mider-mider jagat ngupadya ana ngendi papan dununge titah ingkang kinodrat dadi kasuwargan kaya tana sloro cahya bareng tak tutake jebul iki ana ngarepanku kaya
ana satria ingkang nedya tapa brata Raden. Yen pancen wis dadi kodrating Jawata aku kudu manjing sajuga marang Anggamu. Ya. Keparengna aku manjing sajuga kelawan Anggamu Raden. Alon-alon tata lenggahira risang marta tameng kasih misuda andana raras wus manjing sajuga wujude Wahyu Senopati ing ngangganira Dyan Gatotkaca. Eling-eling satriya utama ya satriya ing jagat raya. Tanpa antara dangu praptanira risang stija. Dimas, Dimas aku kang medhoke marang jenengmu Dimas. Dimas. Wah. Gatotkaca, Dimas Gatotkaca, aku sing prapta merbeki kawan sliramu, Dimas. Kok meneng wae to, Dimas? Wangsulan. Ayo wangsulan, Dimas. Walah dalah. Yen ngono kuwi ngece marang aku, ayo. Apa kelakon tak rangsang mati gering aku kowe Gatotkaca. Ayo. Dimas, Gatotkaca. Parat. Walah ta. Mandek kowe Gatotkaca. Meh raina smubang hyang haruna. Kadinetraning naga rapuh. Sabdaning kukila Dimas Gatotkaca Kakang Mastija nyukarake tapa Barata kowe ana wigati apa Kakang Mastija? Nggih, aku ngerti. Lamun to lehmu tapa Brata amung bakal ngupadi wujude Wahyu Senopati. Iya to? Mangerti yo. Lamun to aku iki duwe pangajab kepengin kadunungan Wahyu Senopati mula. Aja nganti kowe kadunungan Wahyu Senopati Gatotkaca. Mangerti yo. Lamun to Wahyu Senopati katemben wae mapan ana ing anggaku ayo. Yen pancen Kakang Stija kepengin kadunungan Wahyu Senopati rebutan cara wong lanang. Wah, parat lakon mati dening aku. Gimer potol sirahmu. Parat kowe nantang karo aku.
Yo, parah. Us. As. Wah. Wah. Setan. Wah, as. Wah, as. Mati kowe. As. Woi. Wah, parah. Maduna. Monggo. Maduna. Monggo. Dah. Anda, ayo. Dah. Oh, parah. Wah. Iblis kowe Gatotkaca. Hei. Ah. As. Ah. Oh, wah. Wah, barat. Mati kowe ayo. Ah. Wah. Ah. Ah. Yo. Yo, kowe karo kakon sembur lonyoh awak. Oh. Dah. Dah. As. Dah. Dah. As. Oh. Wah, dah. Wah, parat kowe. Dah. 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 As. Dah. Ayo, mati kowe. Ya, mati kowe le. Ah, dah. Dah. Oh. Ayo, Kanjeng Rama. Ih. Gatotkaca. Ayo, leren nggih. Leren nggonu padha bandayuda. Ampun dipun pisah Kanjeng Rama. Ampun dipun pisah. Dimas karo Kaca menika badhe kula tigas jangganipun. Ampun dipun pisah. Ampun dipun pisah, Wa Prabu. Kakang Mas Stijo Bama Nrakasura badhe kula gimer mustakanipun. Iya. Aku percaya marang kasantosane sira sakloron, aku percaya. Nanging iki mau yen ora ndak penggak. Mengko antaraning sira sakloron mesti ana Rajapati, ngono. Mula, Stijo. Ih, Ingsun keng bakal ndangu marang jeneng sira, Stijo. ih. Wonten timbalan punapa Kanjeng Rama? Aku mung bakal ngendika. Yen to kowe iku kudu sing ngalah ya, Nggir. Sing ngalah, sing gedhe atimu. Lamun to ing dina iki Wahyu Senopati kuwi ora bisa cinadheng ana anggamu, ya mung wis dadi pepesine, wis dadi kodrating Jawata yen Wahyu Senopati kuwi cinadheng ana anggane Gatotkaca. Mula besok liya wektu
yen pancen sira kuwi kepengin kadunungan kanugrahaning Jawata wujud wahyu, ya gelem ora gelem. Kudu laku prihatin. Kudu laku tapa brata, Ngger. Ngono. Mula saiki ndak aturi Bali. Bali ana Trajutresna Stijo. Ih, ngestoaken dawuh Kanjeng Rama. Wah. Waduh. Rot. Jebul ana kene papan durung. Wah. Lunga tanpa ninggal kabar gawe kuwatir rasaning wong tuwa wae kowe Gatot. Werkudara. Wah, criteng kakangku piye? Mangertiya. Lamun ta murcane Gatotkaca saka pringgondani ingkang tanpa pawarta kuwi kanggo gawe. Wah, kanggo gawe tegese kepiye? Tegese Gatotkaca kuwi lunga ora mung merga seneng-seneng, ora mung wujud ropyan-ropyan ngono. Wah, piye aku radok? Aku nderek mangayu bagya. Lamun ta ing dina iki Gatotkaca nampa kanugrahaning Jawata wujud Wahyu Senopati. Wah, Gatot. Opo bener kaya ngono le? Ih. Kasinggihan mekaten Kanjeng Rama bagus. Wah, ya sing kaya ngono sing tak karepke. Kaya ngono anak ya sing kaya ngono bagus le, bagus. Ning aja seneng sikik Werkudara. Lamun to perkara iki durung rampung kae, sawangen. Coba sawangen rantak-rantak wadyabala Trajutresna sing ora nrimake kae gage Singkirana. Wah, yo mangkat citeng kakakku. Hoi, ayo. Nah. Iki Patih Trajutresna sing ora nrimake. Oh, lata. Andhik Bima kena suyaka Sudebya sawara wara sedeng Bima nyarpunaki Werkudara. Wah, pancat nyono ya aku sing maju. Pancen Ratu Gustiku mundur nanging aku sing ora nrimake. Ora bali uncali tunggak. Mati we ya. Ta.
ayo, ayo, ayo mati aku bermutoro. Toh! Oh, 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 dah, mati gue, dah, ayo, dah, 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 oi, dah. Wah, saya suwe saya akeh. Sapu barat tiba kamu dewi-dewi. Inggih nyuwun keploipun inggih pungkasan dalu